Bojoku ndang nguwah tekae. Mak lemas kentang ja. Ngomongne bojomu. Bojomu. Heh, bojone lho. Bojone matane. Heh, sapa sing ngajak kentang to? Beku yo ngadeg lho. Yo. Thank you.
Thank you.
Wah, tuwek dipancaraine yo, so. Ora kok tuwek brengose ribos ibro. Tak pikirku yo bar iki cilik-cilik ngono, lha kok segera munggah. Lah kancane wis slenger. Kok wis slenger. Ande-ande lho, Pak Wo. Yo tiga angkatan opon. Mas Heri ayo munggah bengok. Bayar sapa? Oting tak ngecep sedino. Kok arek saiki lho munggah. Lha opo yen banci tok? Lha kok wong tiju jenenge bapak Yoga. Wonge gotot terus. Lha pawane sanisan. Rokoke 76 terus ya wong. Bojoku ndang nguwah tekae. Maklum Mas Kenteng. Lha wong e bojomu. Bojomu. Hei bojone lho. Bojone matane. Rupanya kalau soal persis ini nih. Murah pun ini. Tangan ini bogen ini ngemis. Aku ngemis ya brandnya ngukur sahabatan. Bos, ngemisnya apa lho? Dulu dulu paling bela kue kosa. Orang kesumpahnya bagi orang ande wong seni ki ora butuh ngono kuwi. Ora butuh mangklawu suwak wedhe iki, Bu. Kowe ya bojo. Piye? Nggih, Bu, nggih. Aku minane ora tanggapan dibalekno. Sile ana dhuwit nggih. Kowe ngono ora? Kowe kepepet nyok. Lah iki mang budhe ora ning ngemis. Ngemis. Iki rawane apa terus corona to? Corona. Tanggapan akeh dibalekne. Rokoke terus 76. Tak enang ae. Kowe iki. Bener apa? Kowe ngerti Covid karo apa? Corona. Lah. Kok kok iki gak kok iki. Kok iki apa iki? Kok bagi tak jane ibu iki. Sik to aku iki nek ya bener ngene iki reokan. Anak-anak opo kok anak buar mentuk mare. Nek mendek aku iki gawe aku. Lah kok ngomong mandiri. Urus aku. Corona tuh corona. Lah kok karo trot-trot ya mbok. Apa kuwi? Apa? Pidron apa kuwi? Lah tiwasi omong temen iki, Mbak. Tak jane buru-buru. Tak pangane apa? Sik, sak iki ngene lho. Jenenge popcorn. Lah. Popcorn kuwi ngene. Ora kok urusan. Wong tuwek dipekok yo manut ya. Jangan aku. Ojo popcorn. Lah apa? Kosok popcorn. Mas kantor, kok tilangnya tak ada. Opo, opo.
Apa? Tongti wong tuwa kudu wa. Artine bare wong tuwa iki kudu ngguk ngene. No. No. Ora ngene to wong wa wa. Pamane kaya munyuk. No. No, no. Hai, no. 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 Aku ngidu. Nano, nano. No iki apa? No iki ora gugu omongane. Iki wong tuwa terus. Dajeni. Kowe ora mau Hei, pikun ya bener aben. Masalah urusane. Urusan apa? Corona. Aku tak sari ini. Iya ya. Kabeh iki ya masa ora padha ngerti. Lah, wong winane kowe melu aku tak doteng suarane. Biasane bareng kok nyatane. Ora ngono. Bosone matrek duwe mic. Untune melu maksi. Enak kok untune bolo. Permainan. Orang ngono kuwi. Alah. Raimu masale mekok, mekok ku ngene raimu. Kowe terlalu jok. Nek buri teko sawu, Bang, ora wayahe robek. Luwat aja crito iki, bateri wis ora apa. Lah, Mak. Ora. Tapi turbo. Lah kok bae? Mosekmu to, Bang? Lah ben jenenge kok ngarep sing pundi? Ya dong ngono tok karo wong tuwek kok iso. Wis iso. Wong tuwek. Lah opo nyatane bukti kasultan. Mbak Dolen ku wong pinter. Mbak Ronten. Iya. Tok Amerika. Iya. Kowe wis ngerti saiki kowe kan ya wis ngerti kok. Kowe iki tak jakan medhun iki kadek malam Minggu. Abot. Tanggapan kau urusan duit, kau tanggapan kau duit kau punya di. Lang pilih duit tengah duit, kau saya kira apa tu kau pilih duit berapa? Kau mau bukanya apa bukan mak? Lebak kau kau tengah gini dilinting lah yo rokok punya semua. Kau lagi rokok no? Kau ini mak? Sud saya gini sud, kasut. Ah, gini apa? Kau ini lagi capek. Ayo joget dong, joget leyang mau nih. Orang masalah, leyang aku ngerti. Joget muka peng aku ya iso. Joget Arab bisa loh. Tapi kowe sing ora iso ki joget alam kubur. Emang joget alam kubur. Aku ya orang doane piye. Sajae sapa sing dijek rekaman. Lek jogete ngono terok, lu sesuk melu bongkong. Kowe percaya monggo ora percaya. Kowe saiki tak bedhei. Wong joget tanpa apa? Apa? Amin. Ayo, apa? Apa? Ora resi nanggap raimu. Ora. Ora sak ditabuh sampeyan joget iso ora? Resi nanggap. Karu. Wong teko tulur dondes tanpa ditabuh. Oh, wait, okay. Yes, sir. Aku bisa menghitung tak ular.